Sakniki niki jene kula niki teng mriki pengasuh utawa termasuk kiyaine Bendojo niku nek kula ngarani salah sampeyan niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Saderengipun kula matur dhateng ngarsa panjenengan sedaya langkung rumiyin kula muji syukur alhamdulillah dhateng Gusti Allah lan kula muji syukur malih dhateng Gusti Kanjeng Nabi lan kula muji syukur malih dhateng rawuh kempal panjenengan sedaya. Mugi-mugi atas rawuh kempal panjenengan sedaya kanthi piwales rahmat saha ridhoe Gusti Allah widine wa dunya wal akhirah. Lan kula muji syukur khususé dhateng Syekh Al-Mukarram Gus Solehudi lan sebutane niki nggih Syekh dene. Tapi umume tiyang Baitur Rahman niku lek nyeluk Ustadz Makin, kula nggih namung melok-melok ngoten mawon, Pun. Ustadz Makin saking Jepara. Kekalih kala wau mugi-mugi berkahono dhateng kula lan sampeyan sedaya lan dhateng para leluhur kula. Mugi-mugi dipun paringana slamet fidine dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Niki kanthi singkat nggih. Sakniki niki jene kula niki teng mriki pengasuh utawa termasuk kiyaine Bendojo niku nek kula ngarani salah sampeyan niku. Dudu kula ngene Syekh kula punan. Sakniki kula namung Pak Kos kula kandhani niku. Lho niki. Mboten saniki teng lari teng mondok teng mriki mboten mondok Kos. Kos melok sekolahan SMK. Dadi kula mboten termasuk kiai punan pun dilereni, tapi dilareni niku nggih namung istilahe pada umumnya sakniki wong mondok niku duduk mondok pancen sekolah. Nah, kula niki kose kepala kose napa niki nggih Pak Kos niku mboten asline sing bener. Dadi kaya upamane jenengan muni kula wau diceluk Syekh barang niku nggih rada kekliwaten niku. Kekliwat merkuatah. Wong biyen niku mawon tasik jaman Salafiyah upama nyeluk Syekh niku sajene makhluk sahide niku nggih salah sampeyan kula Syekh. Apik Pak Sudar nggih pun apik sakjane, tapi upama nyeluk Pak Yai ngoten nggih rada apik rada. Lah lek pun Syekh niku kliwat salahe sakjane, tapi karo sampeyan nggih monggo mawon. Muga-muga lek ngendika kala wau sedaya sing nampilaken dhateng kula nggih, muga-muga mandi ngoten mawon pun nggih. Diitung-itung ngoten. Pun niki dalam arti malam dalu niki kula badhe matur nggih mbok pilih enten lepat kula nyuwunaken pangapunten. Asline niki nggih hal isi atine pengurus putrake niku nggih cara bahasane niku riyoni ngoten niku. Wong saniki niki kadang-kadang omong-omongan niku sajane nggih walah nggih salahke niku kathah. Oh, aja muni riyoni. Khol ngono lho. Dadi khol dalam rangka ngekhol jerone riyone mendake Pak Yai Humaidi, mantune Pak Yai Humaidi, tegese Pak Yai Humaidi niku mari mantu ngoten lho. Anu Bu Hasanah niku bojone Pak Yai Humaidi, anak wedoke mantun-mantu. Terus ditambahi niki nggih malah sing mboten patek diomong-omongaken sakjane niki. Asline niki riyonine niki nggih ngruwah. Guru-guru niku sambat mboten iso wangel golek murid. Dadi niki umume teng mriki golek murid bulan 1
Iku bulan 2 niku teng SD madrasah niku pun tak sing jurusane teng SMP, nggih melok SMP. Kowe arep sekolah di SMP. Mora entuk 3 dina tuki pun baju seragam. Pokok wong saniki njempo enak-enak. Tegese sekolah niku pun dibiayai kan. Pemerintah hasilnya ngoten niku. Kowe arep sekolah di SMK. SMA pun diterek lambi. Langken wayahe lek sampean iki riyonine teng Benjing Ruah pun mboten nemu musim. Artinya mboten nemu pendukung sampean. Ya iya wis. Karepe niki woro-woro kalian nggih di samping niat tersebut iki woro-woro kali wong-wong niku mbok menawa gelem sekolah ngriki. Iya. Iki mlaku kula omong kaya ngene jane mboten tak seneng blas. Ora ngomong wis kadung entake 600 juta. Iya 600 juta entasih lebih meh 800. Mulai gawe gedung sampai sakniki niki meh sak monten. Jadi ya napa malih nggih, mlaku ora tepak mundur ora tepak mlaku maju. Ya kerjang-kerjing ngene. Cara ngarani gurune kok kerjang-kerjing apa piye ngene jenenge. Nek gurune kerjang-kerjing penak mawon pindah sekolah ngriki lah. Tanpa capo kula kali tak mire. Ya, sampe bahas niku akhirnya pun ya mbok menawa kok alumni-alumni iki do melas karo sampean kula malih sih ditu. Sajene upama sekolahan akeh sing entuk bayaran akeh niku guru. Kula mah setitik mboten mangan. Jajal. Pun bayarin niku mboten sedeng lagi anak-anak iki tahun ngajeng SMP ini niki dereng enten anune. Nggih golekaken dhuwit wae. Kula malih kan golek. Pun golek. Golek sing cara asli niku bersih. Mboten nemu. Maksudnya kula arti bersih ngeten. Ayai ya oleh bantuan. Endak bantuan wayahe piro? 200 juta. Bersih sampean nampa swidak ping pindho ya. Ra ditampa. Iki piye ra nemu dhuwit. Ditampa. Iki kula lek cara biyen kula mboten purun ngoten niku. Kula biyen 100 nampa 80% batas kula. Andai kata 70 wis kok gak gelem. Mulane tuwe kula titik kula 60. Kula nate diwehi cara sakniki jaman Gus Dur dadi presiden 32 juta. Cara uang sakniki nek diitungaken kula tumbasaken Sabin sedaya kula semanten. Nah, asal 3 wolon. Sakniki sak wolon teng mriki. Sawah niku 180 190. Nah niku lak pinten genah 80 juta. Atau 90 juta. Nek sawah sing kula tumbas nek didol sak wolon 100 juta niku mboten kedep sing ngenyang mlebu metu gonta-ganti sing dereng dadi-dadi meneng dedepi mawon niku estu. Lha lek diitung 100 cara sakniki diwehi 300 juta niku wutuh ngarane kula nggih presiden sing apik dhewe niku Gus Dur. Mergane dhuwit 200 orang reken karo DPR langsung di weselaken lek biyen ngaten teng pondok kula ngriki. Pondok kula niki lha aku pondoke bocahe gur sakmene 100 mbok pira mbok 200 mbok 300 mbok mboten paham. Kok diwehi 32 akeh temen. Wong kuwi pondoke kuwi kotarane gedhe Ustaz Ghazali, kuwi gedhe kok 12 juta. Apa karo Gus Dur digrayahi ngono. Oh iki sapa iki nomor 48 iki anu kae ana. Sapa kuwi jenenge Pak Yai ini, Pak Yai Sudar. Malah kirimi pun kula niku. Nggih. Cara saniki 300 juta niku wutuh mboten enten. Saniki sampean golek wutuh ora diwehi arep dile nang pondok liya. Nampa mboten napa. Lah kiai-kiai cilik-cilik sing man
penak napa Pak. Kula terus mupakatan kalih Pondok Yasinat, Pondok Gus Adit. Aku wis umur sudah 3 tahun maneh, borong tahun, wis setahun maneh pun pelungker apa mati apa piye. Kok malah buri-buri nampa dhuwit kaya ngoten wong biyen. Terus kula sowan ngene Gus Adit. Kula asli ajre kula asline. Nek kula hitung-hitung kok mboten mangan. Wis kula melok-melok Gus Adit. Mosok salah kali Gus Adit. Gus Adit niku nggih anak Yai Juhari. Ngendikane wong tuwek-tuwek biyen, Yai Juhari salah satuwe aulia. Menurut paham kula begantine Gus Adit. Walah glantong Gus Adit muga-muga disepuro, muga-muga aman besok nang akhirat ora ana apa-apa. Piye gelem Yai 100 napa swidak masih 50 gelem aku saiki wis. Ya wis ra kena wis. Ora kaya biyen sampean piye. Gak ngenteni kaya biyen nek kowe gelem ijoli arepmu wis. Kowe nggih mboten. Niku. Kula berusaha sampai dugi Jengawang rika. Segunah trontong-trontong perkiraane wonge janji nyatane mbuh insyaallah entuk 400 juta jeng kula damel sekolah SMP. Bangku lajeng saya SMP panggung niku 3 kelas teng nggih pun. Kerang-kerangken iki deh aku iki pangkate wis merosot Pak Kiai malih Pak Kos kangelane tambah nementek nek kangele golek dhuwit mboten namung mlaku-mlaku. Resikune hukum likang niku amrih kula besok niku tepane kula sing angel kula niku. Nggih. Pun niki terutama masalah kepribadian kula sampai akan datang napa niku alumni. Nah, kula sowan ngene Gus Bazar niku Silir Yasinat. Niku pondok paling paling ampuh. Mboten nate alma mater diterteraken ngene sekolah-sekolah mboten nate. Buka sekolah sekisuk entek ora napa murid kelanger lan pengin sekolah mriko. Piye biayane pira? 2.900.000. Iki pira? 950 pondok iki pira? Macam-macam niku. Pondoke anake Gus Bul iku dadi pengasuh kabeh teng ngriku. Lek ngriku pengasuh, lek kula mboten. Pak Kos kabeh niku pun. Hitung-hitung ngoten niku. Niku bayare sak monten niku. Siji ben wulan. Nah teng mriki mboten. Masuk sekolah mriki pinten Pak ya gratis. Tetep ra ono sing sekolah ya karepmu wis. Wis ra payu piye maneh karepmu wis. Niki karepe kula kan ngomong teng kaya ngoten niku teng alumni ben alumni niku melas ngoten lho sakjane Pak niku. Mosok sampean mboten ngerti omongan kaya ngoten. Nggih, ringkese nggih saged alumni nggih pamane nyekolahaken mriki niki ngoten niku. Lah, apa paedahe sekolah kali mondok, terutama nek lare wedok saged aman mboten liar nemen-nemen. Iki terutama teng ngriku po. Nah, teng pondok mangke dialiraken kalih sekolah. Ngakidatul Awam sampai Alfiyah. Nek biyen nggih rada nekan apal saniki mboten kalah. Kali muridé lho kalah, bocah saniki ngoten. Pak Yai Padelun Ustaz Padelun niku sing tukang mulang Alfiyah. Wis piye niku dus pundi Pak Yai? Waduh ora teko kula piye piye. Seperti melu sekolah ngger wayahe imtihan gelem slametan ngono ya ngono ya kan nek muga-muga berkah ya. Lha kok bocah apal sing sekolah niku bocah 20 10 munggah sing ora apal 30. Lah ampun pol sakjane. Sing rencana ajeng Alfian niku mboten ajeng rencana apalan. Lah 30 Pak niku. Hebat. Tapi lodong timbangane blas. Nek teng kencang niku tasih wajib apalan. Nah niku. Lah Yasinat populere napa nggih? Quran. Nah, terus hitung-hitung ngomong-ngomongan. Ngundang mubalek sing kira-kira apal Quran mbok menawa pondok mriki dipun paringi berkah. Terutama nggih berkah napa niku pondok mriki saged nggih
Disenengi wong-wong lah ngeten niku. Kula mupakatan kali Pak Malik. Oh, anu Baitur Rahman ini Pak Malik. Ustaz Makin. Ayo semoko aku pas aku kowe Pak Malik, kartu niki lari-lari sami ngrika pados mubarek. Dihitung-hitung mubarek Baitur Rahman niku termurah. Lah mengundang Kiai teng Karanganyar sing Jemadilakir mulutan niku Pak Yai sinten niku pundi Bojonegoro napa Cepu napa Tuban kurang paham kok. Tapi buat tuh enak ya ram. Wangklong bejan. Pun penak jare kula pun. Niku ngundange 8 juta pesen kurang setahun. Teng Malang niku mboten murah. Kok murah temen wis. Hitung-hitungan Pak Yai pengunjunge nggih radi kata mergane wong Baitur Rahman niku jen lek enten Gus Udin niku jen anu padha ora sami rawuh ngalah barokahe. Iya lek Pateka mari Pateka dodo balik. Nek Pateka balik. Aduh, arepe ndongakno sing lanang mboten. Sing wedok-wedok balik ngrondo, lek balik nggih malah sampean mboten ndang entuk bojo. Nah, Dasundi sampean pilih balik mboten. Sampeyan rungokaken mangke Ustaz Makin pidato ben iso entuk berkah manfaate ngeten. Terutama ben entuk ngelmu lek saged, nemene mboten saged nggih asal-asal berkahe. Mangke Gus Sudi medal malih musuh biasae sami ngalah barokah dan sebagainya ngoten niku. Pancen niki campur nggih. Perkara sampean mboten tak seneng nggih mboten mewah mboten napa. Wong niki wong campur mboten khusus Baitur Rahman. Baitur Rahman memang pun gadah keyakinan mboten usah aku wong Baitur Rahman kula omong kula sing ngomong kula dhewe wong Baitur Rahman nggih duwe keyakinan ngoten niku. Muarem ngoten mawon. Lek kula biasa nggih matur Fatihah. Salaman mari wangsul ngentik mawon. Sing marahi Pak Malik kula niki. Lek nemen-nemene almari Fatihah balik. Iya wis oleh aku dhewe ya rada kepengin turu bareng. Tolong ngentik wangsul ngoten. Mari Fatihah itu golek Gus mari nemoni ngoten niku nggih pun kirangan nggih. Sampeyan ajeng metu ya menjajal mboten percaya sampeyan masuk Malang. Lan dilalae padha kaya niki. Mboten kaya mubarek nitune mboten. Kula salam guntung pun mboten enten salam. Model Malang memang ngoten niku. Mempunyai keyakinan bahkan Syekh niki berbarokah yang ageng ngoten niku. Guru memang harus kaya ngoten. Guru sampean mboten seneng karo gurune niki lak teng Bedorjo. Karo kiyaine lho iso pegel. Malah ngecem. Wis ora bener, kowe iki ora bener. Dibenerno tambah ngecem, Pak. Nggih, yakin lho niku. Ora ngerti lek wong wani guru besok kuwi ya ora ana ngapura dosane lho kowe. Tenan niku. Jumpo sembrono, napa wae guru mursyid ngoten niku bahaya kanthi sanget. Guru tukang mulang alif tak Fatihah sampean dadi napa simulang lan Fatihah sapa? Pak Min, Pak Jo dan sebagainya. Pak anu kula biyen Pak Sudan niku dangu-dangu diceluk Pak Yai niku. Ngoten niku. Niku sudah sampean maca Fatihah iso nggih Pak Sudan nggih. Lho, aja sembrono. Alah Pak Sudan ae. Jadi walate padha kali guru warsid tenang ae diomongi. Kula lagi ngomong saniki kirane basa niki terus do wedi kula mboten paham. Tapi sakirane mun danyange Bedorjo nggih mboten kira gitu. Tambah jag-jagan. Kula gejak-jagan kula mboten napa-napa. Alah wis kuwegel anggur pun kathah dilalanten wong wae sawang. Ngoten niku dadi kula masih dipegeli wong ae monggo mawon. Lah perlu ditambah malih sing ajeng pegel. Ya enten wong wis aku. Niku yakin lho Pak, yakin niku kula ngomongaken namung pase awak kula teng mriki ngoten niku. Pidato ya ora iso, kenduren rapal. Piye? Kiai apa? Lah salah sampean sing kok nyeluk kiai ya sapa? Malah dituambahi nyeluk Syekh niku janus kebablasan ya. Ya monggo karepmu, gelem kowe.
Ya muga-muga Gusti Allah ngapura dhateng kula ora dilebokno golongane wong munafik namung ngoten niku tok kula pun mati kula paringi Islam Pak balik aku mati paring husnul khotimah aku lek dibuka kuburan lek pentunge aku piye Pak Malik Allah kuaget piye mana buka kula niki anu sing janganan 36 apa 66 niku pun jane pun mikir ajeng rabi pun anu rada pun klita-kliti aku turu bengi no eling teng belakang di kuburan murmur manro bukan piye aku le jawab arepe tuku buku talqin nang kemisan apa piye carane aku gitu kula jan anu kula kayak kerep lara kula tapi nggih lek diparingi husnul khotimah niki dilalae iso jawab napa ngoten beritae ngoten niku kirangan nggih mulane sampean niku ilih mati ngoten mboten nemen-nemen dipingin rabi ya ora nemen-nemen Lha pengin nang kopian ya ora nemen-nemen. Lha kepengin gaple ya ora nemen-nemen. Wae jek nom-noman ngono wae ya gaple ngono. Wo. Omong gaple ya sing penting ana atine. Ya atine ya gaple. Aja kementel omong awakmu iki. Wong gaple. Wong selagi wong salah te mikire gaple apa mawane wong gaple sing dipikir paling blarang-blarang malah kurang king lebih niku kali sing ditafsir kula sampeyan sedoyo. Ngaten nggih. Intine nemu niku. Intine muga-muga diterima sebab kole Yai Hayi. Intine pribadi kula ngoten niku. Kalau penguruse wong enten penguruse sing melok mriku nggih. Muga-muga intine keyakinan kula di kholi Yai Hayi niki muga-muga angsal berkah. Pak Yai Humaidi paringna selamat dunya akhirat. Bapak kula nggih paring ini selamat dunya akhirat. Tiang sepuh panjenengan sedaya ngaton sekabehane mbah sampean sedaya saking bapa lan ibu ngatur sumugi mbah Nabi Adam muga-muga paringana selamat badhe ngapura dosane kalian Gusti Allah didadosaken tiyang ingkang dilebetaken swarga. Lho, wah lek kudu semut wae. Kula mboten Pak mboten penting. Kula kok Gusti Allah lelah apa sampean wedi neraka pingin swarga niku termasuk pun iman kula kandhane wae niku omong apa metu wae wiritan ora tatah fajae penting kula niku Gusti Allah napa turi Gusti Allah kula Pak Yai kula mboten mikir neraka layakno gaple tok cekap ngaten nggih kali diitung-itung lek sampean digaple dadi turu mujur ngalor sampean ngeling-eling aku piye nang kuburan kok mboten mikir neraka lho setengah kitab niku nerangaken nggih wedi teng kuburan niku sangat wedi mergo lek teng kuburan pun dipentungi aduh wis jelas aku nang neraka iki wis cinta sapa ora wis kula Gusti biyen kadungan kaya ngeten iki dos pundi wis ora iso. Ora iso mulaikan pentung dial. Mulaikan pentung malih dial. Oh nggih. Terus niki masalah Banjari wau dereng kula terangaken anu nggih. Muga-muga sampean nggih Banjarian selawatan sing mau. Nah, kula terangaken muga-muga ya ora dadi wong jumlah mati syahid ya wis mati sing golongan husnul khotimah pun dadi wong Islam wonten mawon. Nah, ngeten niku. Dadi Banjar niku hukume munggu Imam Ibnu Hazim ajazah. Kitar wa tombur lan tombur. Nah niku nggih. Yai Juwari ngendika liya-liyane barang niku ajazah, menang. Dadi kita tombur suling biyen haram Pak mungguhe imam sakliyane Ibnu Hazim haram tapi Imam Ibnu Hazim teng kitab Bajuri Mojo Sawal Mojo Sani nah niku Bapak Pak Yai Padulur niku sampean tanglet pun nate ngomongan kula niku ajazah liyane kitar kali tombur tabingun lidomben niku sing ngendika ngoten niku Yai Juwari. Nek kula sing ngomong mboten mantun. Tek kitabe napa enten tabinguni dromben kirangan.
mboten enten. Kita bingung di Drompen karepe nggih oleh pun niku mungguhe Imam Ibnu Hazim. Lah Imam Rafi'i, Nawawi dan sebagainya. Pokoke liyane Imam Ibnu Hazim niku mboten kenging. Ya wis pancen wis zamane ngene iki cocok omongane wong kuno besok maksiat ngibadahe maksiate wong saiki besok ibadahe wong jaman akhir. Tapi kaya napa mun maksiate mun tetep kula sampean ngakoni salah, tetep kula sampean njaluk ngapura. Pun ngaten niku. Mergo Islam buri niku calone dadi 70 Islam. Sing bener ndi? ISIS. Nah. Situ wis kapatar ngono kuwi. Situ maneh niki melok toreko iki, manut ngenten niku. Enten murid kula niku mlebu toreko liya niku. Kula niku dianggap salah ngono kowe. Ya wis. Iso kula niku malah dijak tenggene kiyaine murid niku enten niku. Bon. Tapi mboten nate ngomong ke kula, mboten nate. Cuma yang lain sing dijak melok toreko kowe Pak kowe aku ngene-ngene. Katamu. Dadi toreko niku nggih sing bener sing pundi. Nek kula anu nggih kabeh do ngaku bener. Maksud sing bener 70 bener mesti itu Ahlussunnah wal Jamaah. Sing kono ngaku, sing kono ngaku, sing kono ngaku. Sing bener sing ngendi? Nek tak hitung pokoke sing nganggo kitab, Ngaqidatul Awam, Takrib, Taufik. Biyen bapakku, gurune bapakku dan sebagainya. Biyen ngibadahi carane kaya ngene iki. Ya wis kuwi sing bener, mboten sak pikir-pikir. Lah kok iki muni ahli sunnah wal jamaah. Tapi ibadah kok ora padha. Enek sing wis gak salat blas ora apa-apa. Pokoke la ilaha illallah, la ilaha illallah ngoten niku. Niku toreko sing teng daerah wetan Sumban wonten. Piye carane kula kurang paham, mboten iso nasihati. Tapi niku pun mboten ngangge salat nggih. Mboten napa. Dadi ngomong nggih mboten salat blas. Niku toreko napa? Wah, masuk toreko niki lek gelem wiritan ngene. Wis derajate persasat nabi, malah ngaku nabi barang. Nah pancen kitab nggih ngomong ngeten iki padha karo ganjarane nabi, padane ganjarane padha karo mengkene, padha karo haji ping 70. Niku fadilah. Ampun sampean niku maca niku terjun mboten kaji. Nah iku salah. Padha kalih sampean poso Bador Yadin poso kupatan namine. Niku poso 6 dina padha karo ganjarane poso setahun. Waduh, lek setahun lah bulan Ramadan ngarep, gak usah poso. Niku salah paham kaya ngoten. Niku namung cuma paedah supaya sampean seneng kelakoni poso Bador Yadin namine poso kupat ngoten niku. Cekap semanten nggih. Dadi para alumni lek tok wangsul sing wis tau melu apa jamaah kompor nggih pun niku reksane bojone sampean dhisik nek kuat ya monggo. Alah kula pasrahken Gusti Allah, tapi parine didol apa bojone ora ditinggali mangan awake dhewe sing kok sangune. Niku wau kula dilapuri kali alumni nggih ngoten niku. Ya kowe jenenge wong salah bojone ra dingoni, sangune digawa, bojone dipasar Gusti Allah. Ngene jawabane ngene. Ya kowe budal ora usah nggawa sangu pasrah Gusti Allah. Aja bojomu pasrah Gusti Allah wedok ya ora mangan piye. Ya malah caking ngono. Bojone gombrot malah kauru. Yes, niku ngoten. Dadi kata sing paham salah. Dadi mboten ngukur dhateng kekuatane awake dhewe, ngomongi bojone malah ora diwehi panganan, ora diwehi dhuwit. Awake dhewe sangune pari apa kabeh didol gawe Islam kompor mlaku-mlaku nika. Alah ya jenenge wong salah kualik ya kuwi wis. Kualik salah. Niki matur kula nggih, kirang langkune mesti tasih kathah sampean nedhi nasihat dhateng para kiai-kiai sing terdekat sampean niku. Sing kira-kirane mugi jenengan niku kiyaine pun padha kaya kiai sing dhisik-dhisik to, pun sing boten padha-padha niku ora dimelohi kebae golongane ISIS. Niku pun sampai kaya ngoten niku. Cekap semanten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.